Seng kacang, lawe, iwak pindang mangane sesandingan karo dekne. Ceritane suk mau aku wis ditinggal mangkat jahit bojoku. Aku gur ditinggali belanjan kaya ngene iki. Jenenge wong lanang ya bingung ngarep dimasak kepiye. Akhire kacang mau tak irisi cilik-cilik ya kira-kira 5 cm setengah punjul saidik. Terus tak umbah ya ben resik ben patut ngono. Tempene ya tak irisi kotak-kotak. Iki uga ana tahune ya tak irisi dadi mengko nek mangan ben ora kloloten. Banjur ubur rampene kaya lombok, brambang, bawang ya melu tak irisi. Lah kaya ngene iki dadi aku ora ngulek. Kompore tak ceklekne. Terus tempene mau tak cemplungke. Ora suwe tempene wis mateng iki langsung wae tak entas. Banjur bumbune uga tak cemplungne, tak oseng-oseng ben sampe mateng. Sakwise mateng kacange mau tak cemplungne dhisik. Tak tambahi banyu ben iso empuk kacange. Iki kacange wis empuk terus tempene tak cemplungne karo tahune. Tak tambahi uyah, micin, gula karo masako. Iki ya tak tambahi kecap dadi ben ora pucet kaya aku. Tapi njelalah ki mau kecape ya entek, akhire tak ketek-ketek sampai entek yo. Terus pindange mau tak mutilasi, tak irisi cilik-cilik. Sakwise tak irisi pindange kuwi tak umbah. Terus tak gawekne bumbu. Pindange tak ulet ning bumbune, banjur tak cemplungke ning lenga panas. Nah iki wis dadi masakane, oseng kacang lawe. Terus kuwi ana sambel pete neh tuku bojoku. Wayah mateng bojoku wis bali. Akhire iki mangan wong loro. Ya masih yo menune sederhana ngene nek mangane wong loro karo bojo kan ya wis dadi enake. Ya wis semene dhisik ya videone, ketemu maneh ning video selanjutnya. Matur nuwun, aja lali di like, di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.